Kak ketemu Lara Bengkel. Ayo makan aja. Ngaturaken sugeng siang dumateng para lenggah, para tamu sedaya bilih sowan kula niki beto anak papat biasane 6 Mas. Dikenake siji bawa siji. Ya kenalan. Nomor siji Budi Pekerti. Nomor loro dinem. Buket turi. Senyume jangan bingsunge sing dadi kepanan yo ngene iki lho Mas. Bingsul Mas. Kuwi aja nyawang bulu munggah. Tontonen susune miring ning ngene. Wes. Benak kese. Ganjelan kok. Kembang lalat. Nomor 3 Bimo. Kembang mau. Apresiasi kanggo Corong lagu yang beda iramanya. Foto Mas, niku kembangnya beda. Kembangnya beda. Kembangnya ganteng. Gelungane Mas. Iki lho sing Jawa. Oh alah. Jek. Ning nggon ki siji ki gak siyo. Jejer. Tek. Corong bareng digawe kembang gajeng mencos cangkemnya. Aku ya ora salah kok. Ngomong. Cara Mati Rono. Nah. Sorong. Rong. Ngecek. Mas Ri, ben rak ketok kawibawane Corong iki ben rak ketok semune ngece. Nah, ditutupi karo iki. Iso bang aku emosi ae. Lah ngono. Semune ben rak ketok range. Lah malah padha kan anem-anem. Nek paling ora ngecene ora ketok ya. Ngetan baling ngulon. Apa sesiek
Dito. Asik-asik mergo mampu abawe dhewe. Ayo, mulai kanggo sikatan kanggo odol. Timun-timun. Maju. Mundur. Maju. Iwo. Tangan. Orang. Maju. Mundur. Iwo. Tangan. Iwo tangan. Asa tengahe piye? Iwo iki kok. Apa kecepet orang? Muga-muga topangnya rasa dicopot. Hei! Akhirnya kan bekali kan. Ah, selalu rusak. Timun-timun. Kiwo. Tangan. Dua tangan. Tangan-tangan. Ngejel langsung ke sini. Ini sama. Tak tulis sangat. Aduh. Aku itu ide ini. Palang sepur dilumpati. Aja ngomong mbak bisikat Budi Sutarno Bimo Tarong Orang yang ngumpul gak abdol. Ketang kali ngulon tung Tresno tenan jamun kuliah Kadang ini ngeprank ndang bareng. iya tenan Kamila Putri Roro Ayu Susara iki lagi kebagian ini ngontake pinanganten sarimbit.